waras-warasen terus anak sing katu. Kula bali malih nggih. Nggih, ya sing semangat ya. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur nembah nuwun ingkang jawab salam kula dongakne kathah rejekine. Sehat badane, panjang umure, lunas utange. Amin. Sing kari ora dikongkon banter tur ya kompak nggih. Nggih, matur nembah nuwun. Wassalatu wassalam ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati sesepuh bini sepuh tokoh agama, tokoh masyarakat wonten ing tlatah Kandangan. Ugi ingkang kawula hormati nggih menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Haji Misdiono. Ugi ingkang kawula hormati panitia ketua bersih desa panjenenganipun Ibu Winarti. Ugi ingkang kawula hormati perangkat desa. Ugi ingkang kawula hormati Pak Babinsa, Bapak Babin Kantipmas, Bapak Linmas, ugi ingkang kawula hormati Karang Taruna, ugi ingkang kawula hormati warga Kandangan ingkang sami rawuh dalu menika. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten rineng kalenggahan menika kita saged kempal manunggal nyawiji wonten ing Balai Desa Kandangan kanthi pahargyan inggih menika bersih desa utawi sedekah bumi sedaya tansah manggih rahayu wilujeng slamet Allahumma amin. Sholawat salam boten kata lumpen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Haji Misdiono minangka kepala desa wonten ing Kandangan, ugi ketua panitia panjenenganipun Ibu Winarti, ugi sedaya warga masyarakat Kandangan ingkang dalu menika sami rawuh, sami wungon, sami lelekan, nggih menika sampun paring kapercayan anggenipun sedekah bumi asung panglipur gelar pagelaran ringgit purwa sedalu natas kanthi dalang nggih menika Ki Didik Wibisana SPD ingkang mijil saking tlatah Gringging Grogol. Matur nembah nuwun Bapak saged pinanggih malih kalih panjenengan ugi sedaya warga masyarakat Kandangan. Mugi-mugi sabibaripun pahargyan dalu menika Mbah Lurah beserta warga masyarakat wonten tlatah Kandangan, mugi-mugi desa Kandangan tansah pinaringan gemah ripah loh jinawi, murah sandang murah boga, tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet Allahumma amin. Alhamdulillah saged pinanggih malih. Sedaya sehat ya Pak Bu nggih. Nggih. Remen nggih umpami wayangan ngeten iki remen nggih. Nah niki enten wacana saking Mbah Lurah kalih Ibu Winarti nanti akan diadakan pagelaran wayang kulit 1 bulan sekali. Nggih Pak. Rencana. Nggih. Ugi dalu menika mboten namung napa niku nimbali kanca-kanca Cahya Nuswantara, ugi Ki Didik Wibisana SPD dalu mangke ugi ngrawuhaken bintang tamu utawi pelawak kondang inggih menika Cak Dodok kalian Cak Komet. Sumangga mangke dipun pirsani ngantos purnaning adicara. Ananging saderengipun pagelaran ringgit purwa kawiwitan inggih menika wonten pasugatan Sukamana Suka tetembangan campur sari kalian kanca-kanca sanggar seni Cahya Nuswantara jangkep komplit menika anggenipun marak sowan wonten ngarsa panjenengan ya tur ya ayu-ayu tuk ginu-ginu ya nanjake waranggana sik ya ana sida iki sapa jenenge Oh, ya luwes Susanti Cahya Nuswantara. Nah. Monggo tindak mriki Mbak Susanti. Yo. Monggo tindak mriki Mbak Susanti. Sugeng dalu Mas Bambang. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
awake dhewe kudu ngaturke syukur ana ngarsane Gusti lantaran Mbah Lurah Bapak Haji Misdiono dalah Bu Winarti ugi sedaya warga masyarakat anggone awake dhewe saged bertemu lagi berjumpa lagi gitu. Lantaran beliau-beliaunya kita bisa hadir di sini lagi. Nggih, leres Kang Mas. Ning saderengipun kula nyuwun gunging pangapunten Mas. Lah nyapa kok urung-urung diranda. Ora apa-apa, sampeyan telat gak apa-apa. Gak apa-apa. Payu telat gak apa-apa. Kok elek telat tak tugel sirahe. Mergo sampeyan ayu. Kok kereng men to Mas. Kereng lho. Itu disiplin, itu disiplin. Kok elek tuwek tak awetne. Iya. Ya, iki uga kerawan Pak Camat kalian Ibu Sugeng Dalu. Sugeng rawuh Bapak Ibu. Kula kinten lek kondur lho mangkane wau mboten kula sebut ngapunten lho Pak Camat, ngapunten kali Ibu. Nggih, alhamdulillah. Masyarakate sedaya tumplek-blek nggih Kang Mas. Tumplek-blek tur ya kompak. Kompake pripun? Lah cawangen to. Piantun sakmene kae kabeh lek madhep rene. Lebihnya ramadhep rene iki lho. Iya. Ya ngaturke tetembangan ya Nak. Mumpung sawanana kandangan. Ya wis apa sing mau arep mau aturke manut nderek kula. Iki durung ana pamundutan. Menika dipun paringi langgam rumiyin nggih. Iya, diparingi sing kalem-kalem dhisik. Kalem-kalem rumiyin. Nggih, kula kepengin nderek nembangaken langgam memanik Kang Mas. Oke nih Mas. Iya. Memanik. Semoga Bapak Ibu dipun midhangetaken sesarengan menika pasugatan saking kanca-kanca sanggar seni Cahya Nuswantara wonten Luwes Susanti kandangan luar biasa dan jaya selalu. Lah, memanik. Nggih, sampun katur Mas Bambang. Sampun katur peh sing nyanyi Santi sing ngendang Pak Ndut. Wah, Jan. Pripun? Aku ngetutne ya ana yaene ukele Pak Ndut bingung. Bingung. Wah, wilete blu-blu-blu. Ditutne ngono iso menggok ning ndi ngomarane. Anu, astane saged ngendang niku swantene ngono ya Mas. Ngono kuwi ya. Driji iso obah dhewe-dhewe. Blukuduk ngono bareng. Ora trimo blukuduk. Nggih. Matur suwun Mas Bambang. Nggih, matur nembah nuwun Mbak Luwes Susanti sampun ngaturaken memanik katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh dalu menika tumplek-blek wonten ing Balai Desa Kandangan. Matur nembah nuwun ugi Bapak Ibu dalu menika dipun live streaming siaran langsung melalui channel YouTube-nya Cah Gunungan dan juga apa mau tekomu telat kodok. Oh iya kodok oke Cak Komet dan Cak Dodok matur nembah nuwun nggih. Bagi warga masyarakat ingkang tasih wonten ing Jawi Balai Desa sumangga kula aturi mlumebet mawon Bapak monggo tasih wiyar nggenipun monggo mengke lek ngajeng boten cekap pingking panggung tasih longgar nggih. Nggih mangke mbok bilih wonten pamundutan nggih Pak Lurah. Oh niki sampun alhamdulillah nggih. Nggih. Niki damel mengke sakniki kok Mbak Cangik. Sakniki mon nggih. Nggih. Sugeng dalu Mbok Cangik nyuwun tembang Gelang Alit ke Taman Asmara mugi warga Kandangan tansah kanugrahan karaharjan saking Sarwa Parfum. Sarwa Parfum. Nggih, matur nembah nuwun dari Sarwa Parfum menika ngersakaken Gelang Alit kalian ke Taman Asmara. Nggih. Dipun pinangkani ya. Nanjake waranggana salajengipun ya ana endah Cahya Nuswantara. Yo. Suara suling kumandang suarane Selamat malam Mas Bambang. Sinden sak jejer-jejer sing ra iso guyu mek indah. Tok isane nggur
Ya. Isane nyapa? Isane nyapa? Isone nggur mesem. Ngene marah-marahi nyapa. Wong perkara gondel keri lho sak rombongan diamuk. Lho sampean tak konji kono ya gak gelem. Ya lek nek gondel kuwi ya kanggo gotri apa gapit wayang kuwi diconjokne kono. Aja jarak. Ora piye. Layak merengut ayo mumpung sowan ana tlatah kandangan iki saben taun gelar kabudayan mligine wayang kulit apa meneh mesti wayang kulit nanggape Cahya Nuswantara karo Ki Didik Wibisana. Tapi sing taun wingi kok sampean kok gak enek ya Mas? Piye to cah iki? Enek. Masa Lho enek. Biyen bintang tamune Mbak Mintul, saiki Cak Dodok karo Cak Komet. Oh iya, aku rada lali Mas karo sampean trae. Oh, kemlintimu lho kok iya. Kamu siapa dong? Oke, wis siarno dhewe. Ora. Oh, yo ngaturke bagi binage sik. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh. Sing ngajeng dereng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ngapun. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun nggih Pak Bu. Pripun pawartosipun sehat? Sehat. Kula sing radi ngregesi Pak Bu. Karepmu urusanmu karo keluargamu. Pokok warga kandangan sehat kowe lara lek urusanmu. Aku kleru to, Bang. Ora. Iya tak dongake ndang sehat. Ya, ki ngaturke apa mumpung sowan kene. Iki ana pamundutan mah lho, ana gelang alit karo Taman Asmara. Aku lho pikiran sesuk ora apa-apa. Alah sesuk kok sesuke neh ngono. Gak. Wis ndang ngono nyanyi apa? Saben wayah lingsir wengi mripat iki ora bisa turu. Mergo tanggapan. Ora mare Pak Didik iki lho waris lho, Mas. Lho piye to dalang gitu. Blantreng-blantreng terus datine. Ket tanggal 2 nganti tanggal 5 sesuk. Nggih. Prae sedina tanggal 7 mbadut neh. Benjing teng pundi to? Sesuk ana ing Kampung Baru. Mas, Kampung Lawas endi? Kok kampunge yo anyar? Bocah ra mari-mari. Kampung Baru iki biyen ya jenenge kuwi asmane. Gek nek Kampung Lawas, Mas. Ora enek sing lawas ya tek. Sesuk gekno. Ya tak gene Kampung Lawas es peyet ngono ya. Bocah ya. Terima kasih ibu-ibu yang sangat cantik sekali, kompak selalu. Perangkat keras napa perangkat lunak nih? Oh lunak. Kalau cewek perangkat lunak, Oh, iya. kalau cowok perangkat keras. Leres Bu, leres. Calambe gudir. Sampai Iya. Mana ya? Ya. Sudah ya? Oke, matur nuwun. Mungkin ada perwakilan dari ibu-ibu perangkat yang mau nyanyi di sini. Ayo. Buktikan. Buka des, monggo buka des. Bu, monggo. Monggo, Bu. Monggo. Pak tarik. Mangga buka des. Monggo mriki kula antosi. Monggo Bapak perangkat desa kandangan semoga jaya kandangan. Perangkat ngoten iki lek kompak ngoten niku jan wah nika bulura. Nggih, mengke lek kurang rame sumetne LPG, Bu. Nggih, nuwun sewu. Pun monggo. Ngastomi kriyen, Bu. Nggih, sami-sami. Sak menika usume kawin kontrak bulura. Jenengan sapa riyen niku wargane? Monggo. Sapa riyen? Sareng bulura menawi nyapa? Monggo. Iya. Sareng. Salam riyen nggih. Ngeten mawon mungkin engkel-engkelan kula beto teng polsek lho niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyi napa? Anu niki pengajian, Bu. Jadi Pun monggo. Akan Pak Tarik. Tapi mboten saged nyanyi. Setahun pisan niki nek. Ngoten, nggih mboten napa-napa. Kawin kontrak. Nggih. Pripun?
Nggih, kawin kontrak. Kalih sinten jenengan sinden apa kalih perangkat? Mungkin Kalih disambung. bulurah. Bulurah. Oh, kalih Nggih, bulurah. kalih Oke. bulurah. Kawin kontrak. Monggo, apa monggo ayo. Monggo Bapak perangkat Ibu. Monggo ibu-ibu Ibu ketua harus naik Ibu ketua. Ibu ketua Panitia monggo. juga, nggih. Ibu ketua panitia. Ayo Ibu. Nah, ayo. Ibu ketua nggih no. Aja dijongkrokne, kurang banter. Sing banter. Iya. Bae yo. Nggih, monggo. Yo, kawin kontrak dadekke to, Bu Carik, Bu Carik, Pak Carik dan juga Ibu Ketua Panitia Ibu Winarti. Oke, yuk. Ndek nggih. Ndek jadi kawin kontrak. Oke, yuk. Dadekke to Cahya Nuswantara bersama Pak Carik, Bu Lurah dan Bu Ketua Panitia Kandangan Jaya selalu. Nah, Amin. Monggo. Ini tepuk tangan yang meriah buat beliau-beliau yang ada di depan luar biasa. Malih Bu, tanduk, wes. Pripun sampun? Sampun no malih. Lho monggo. Lek malih monggo lho Bu Lurah, monggo merdika kemawon. Sapa sing munggah mana? Bu Carik, nggih. Bu Carik. Terus sinten malih? Ayo Bu Carik, Bu Carik. Gadis apa janda? Ya. Monggo. Oh, nggih. Niki yang jadinya lagunya apa ini? Gadis atau janda? Santri pekok. Pripun Bu Lurah kula manut Bu Lurah niki. Warga nyuwun santri santri pekok. Mboten saged. Ngidam jemblem mawon lho, bengi-bengi nggih. Ngidam jemblem. Nggih. Pripun apa pripun? Nggih, monggo Pak Bu Lurah, monggo Bu Lurah. Siasen apa Bu Lurah? Niku wau kula saged e. Napa? Oh, kau masih gadis. Nggih. Oh, Duet. oke. Masih gadis atau sudah janda? Oh, nanjake wah. Bu Lurah kalian Pak Carik luar biasa. Siap Bu Lurah, nggih. Yuk, dadekke sesarengan kalian kanca-kanca sanggar seni Cahya Nuswantara. Bu Lurah dan Pak Carik. Lah, sumong. Ayo Mbak, ayo. Bu berangkat tuh. Ibu perangkat monggo naik aja nggak apa-apa. Monggo. Kok sampean sambung. Ayo, pun selak kesuwen monggo tarik. Matur nuwun. Nggih, Terima matur kasih. rembah nuwun Pak Carik, Bu Lurah. Matur rembah nuwun. Weh, Jan. Gayeng antarane perangkat ugi warga masyarakat nyawiji dados setunggal bangun desa Kandangan mugi-mugi tambah makmur tambah sejahtera warganipun amin. Ugi mboten kata lempen ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh kagem panjenenganipun Bapak Pendiawan ingkang sampun kersa rawuh. Nggih Pak Pendi, sehat nggih Pak Pendi. Nggih. Yo, ini masih ada waktu berapa Pak Yul? 2 jam. Duo, Ya, ana Mbak Rere karo Mbak Susi. Yo, Rere Susi Cahya Nuswantara. Dalu Mbak Susi, Mbak Rere. Iya, sugeng dalu. Kompak ya. Duitmu teblok. Kompak ya, Nak. Kompak istimewa, kandangan jas. Kandangan luar biasa. Ha-ha. Antara perangkat dan juga warga masyarakat menyatu jadi satu. Sukomono suko. Uyel-uyelan lho beli desa niki. Ya piye nah saking akeh warga sing rawuh. Ya ngaturke tetembangan. Nggih. Iki mana pamundutan apa ke mau? Taman Asmara. Gelang alit kalian ke Taman Asmara.
Mungkin saiki apa ben kok nggih wayangan. Oh, oke. Ibu-ibu sing. Ibunya, Mbak Bilih mengesani Nggih, ketembangan. ibu-ibu Mbak-mbak cantik-cantik. Mbaknya sing kaya Reza mundi Mas Bang? Sing Kayak Reza andinge Sinden. pitu kae lho, jarene kaya Reza putih kuwi. Tak kira Reza Sinden. Lah ya tak kira Reza Putih Sinden lho, rene. Oke. Heeh. Heeh. Ada Ada request permintaan? lagi? Enggak ada? Permintaannya napa Ibu? Sinarengan napa malih? Dicatet Ibu. Lagune napa niku kedahe dipun siapne lagune napa Bu? Napa Bu? Ninggal Ninggal katresnan. Ibu sijine curhat, sijine malih. Iya. Setunggal Layar. Perahu layar. Tunggile malih bapake Kang Brengosen. Sing brengosen. Rengos. Iya. Kuandel-kandel ya brengose kandangan wes. iki. Gerigis. Gerigis, oke. Wes sing ndi Mbak aturke monggo. Gerigis saja ya. Oke. Oke, gerigis yuk naik ke depan. Kurang manis. Kancing manis. Mbak nuwun gerigis sudah. Tepuk tangan buat warga masyarakat Kandangan. Luar biasa. Tasih semangat Pak nggih. Suwun, matur suwun. Oke, sami-sami Pak. Oke, ini kurang satu lagu lagi. Habis itu akan ada acara sambutan-sambutan. Nantinya akan dipimpin atau dilaksanakan oleh MC-nya yaitu Mbah Mudin. Oke. Yo, nanjake lagu terakhir ono Mbak Inces nulik kalian Mbak Wiwin. Yo, Cahyo Nuswantoro. Yo. Turut lumruh tebuk tebuk. I love you, I love you, I love you. Yo, penontonnya full, masya Allah. Ibu-ibu gaul iki apa meneh budeku. Nah, ini. Oh boleh, oke telos kari manis. Ya lagu yang terakhir apa ini ibu-ibu ngersakne apa? Perahu layar. Terus apa ibu-ibu yang pakai baju seragam? Mau apa ibu? Bang, ibumu mbok ditulungi toh Bang, ibu Bang. Loh, kok malah ngalih? Iki lagi lah. Urusanmu lek kuwi. Ada budeku. Ayo oke. Mosok iki Mbak Bu Joko. Ngawur wae. Lah jarene budene. Ada permintaan sinarengan Mas. Oh, sampean kono lek no. Ya, sinarengan. Sinarengan nggih. Yo, Mbak. Semoga setuju semuanya. Oke. Setuju. Artisnya malih telu. Mbak. Artisnya ning kene tengah. Ya iki sing diarani bintang tampil ya iki. Oke. Iki madonane Kandangan iki. Yo. Dan prasaku ya Kang Gareng. Saben awake dhewe sowan ana ing bumi Kandangan kene kaya ana daya linuwih kang nyengkuyung marang lakune awake dhewe. Ngono ya, Truk. Heeh. Jan ati iki rumangsa padhang, ide iki berkembang. Ngono ya? Heeh. Nganti penyimping gugur iki bingung. Ora kaya biasane to. Ya pancen ya kahanan di kaya ngapa? Ya cara pagelaran, cara dikanteni bintang tamu ki ya ngene iki dadine. Dadi ya kudu saora-orane kripik gedang kripik telo sithik dang maton rata. Ibarate cara sing diantu-antu ya bisa dadi jaring penggalih leganing rasa. Lakon kang ginelar iki bisa tutuk runtut kaya cak ing papakeme. Ngono ya, Truk. Heeh. Dadi kanggoku kena nggunakake bintang tamu sak piturute ning crita kang ginelar kuwi kudu bali. Sebab crita kang ginelar kuwi ibarate kaya donga. Yen to crita utawa lakone ora rampung ibarate kaya wong donga ora tutuk ora becik dadine. Ngono. Matur sembah nuwun marang jajaran pemerintah desa Kandangan. Kang tansah setya
ibaratnya percaya kelawan awake dhewe sak kanca rombongan bola bali awake dhewe sak kanca rombongan kang tinimbalan sowan nggelar budaya wujuding wayang kulit kanggo srana cegah lek tirakatan warga agung ana ing desa Kandangan kene. Ya awake dhewe sak kanca rombongan ngiras-ngirus melu tirakatan ngalap berkah ana kene ya truk ya. Nangka nyuwun pandonga muga-muga anggone awake dhewe kekiprah ana jagating seni utamane dadi Petruk Garing Bagong ngene iki diparingi gangsar lancar anggone nyambut gawe bebarengan kanca-kanca. Heeh. Mergo ayahan jejibane awake dhewe iki ya isih dawa ya. Iki engko rampung saka Kandangan Lerek pindah menyang Kampung Baru Kepung. Wah jaah. Wah sregeng pokoknya. Wah sesuk bintang tamu ini mah luar biasa. Ayo Bang munggah panggung kene Bang. Rasaku nyambut gawe penuak ora kaya wong iki kok. Gek ngendangi apa? Aku nyampe kesel lho, Bob. Ngendangi petaraman unduk. Lah ya. Ayo sentimen. Wingi bar kula lem lho, Beh. Basa saiki ya masa kula munggah unduk. Tung. Nggih, luar biasa ing dalu menika Mas Petruk saged sambung rasa kalih warga Kandangan. Tur antusiase warga Kandangan luar biasa marang pagelaran wayang kulit. Saben aku pentas ana Kandangan ngene sing mirsani sing padha rawuh iki kaya ngono kuwi lho, Bang. Lah nggih suk-sukan ngantosane niku. Coba to nuwun sewu, sakyaene ibate wis ngancik gara-gara, wis patete wis nyanga, sing mirsani isih sakmono kaene. Matur sembah nuwun lho. Nggih, matur soal sanding pasar. Lah iki lho sing tak derne ya niki niki. Mergo sanding pasar lho. Tenan aku ki tenan kok seneng banget saben sowan ana Kandangan sing tak antu-antu ngene iki. Guyupe pamonge luar biasa. Nggih. Guyupe panitia luar biasa, guyupe wargane luar biasa. Hake conten wau perangkat warga campur dados setunggal mboten beda-bedake. Tur maneh aku ya nggumun Bang, nggih pripun? Sayaene warga masyarakat Kandangan kaya-kaya ora jeleh lho. Nonton gelaranku ngene iki. Aku nganti kelar bingung. Pentas ana ing Kandangan iki sok ben nggih gawe sangkit cara piye neh ya. Nggih lakon model piye neh ya. Ning jenengan nggih mboten kira ngakal kok. Setiap tahun garapan nggih berubah. Nggih to rata. Wau nggih jenengan sampun dawuh bilih garapan Cahyono Swantara niku pokoke ket paut. Sampai sing sepuh kuwi harus senang dan suka. Ing atase lare alit wae nggih pun wah antusiase luar biasa. Saniki pun mulai lha iku tase niku nase. Nah niku tase sekawan. Ya kaya ben turu sesuk nek engko nek rampung wayangane digugah. Nggih. Pun nglilir kok niku pun tilem mriku teng lilir. Nggih. Coba aku pengen ngaturi Wiwin. Iki Wiwin mang nyampe kelendran lah aku Wiwin iki. Lah nggih ngesakne lho niku. Ngesakne ke conten perkara bayak niku lho. Mecu wotot Aku sing kudu guyune iki mang komen kandha iki malah gak penak kowe mang. Pripun? Lah ya asine iki rusak ya to. Omune kerek. Tibane nek wong klambine ireng, gambare iki gambarku turu ning isore kono. Lho, lah kuwi Joko no kuwi aku. Nggih sing kula critane teng main teng pundi nika? Piye? Saderenge kampung Inggris. Ana Centong. Nah, Centong lagi ngoten to. Heeh, Langenharjo. Weh, ya suarane jan. Tapi kula nggih remen kok ngenten niku asline. Lah kok seneng? Ya iso jaga omah. Lah, omahku anti maling. Lah bojomu ya herder wong. Lho piye to? Bojomu herder wong. Lah bengi to Mas. Ya dikira malinge kan ya wis gek nek wong. Ngono kuwi. Lah terus lek wong malinge teko ngene guru kok berarti wonge jek melek. Jan kaya genset. Kan jenengan pun kula pirsani videone to. Apa? Ya ki videone Kebo Mas.
Lah ya kuwi, sampean wedi ora? Aku wedine Lah berarti malinge iki. Win nggak teko. Ngesane lho Pak Mecotra tak tulungi win manang nyawang kok kaya ute-ute prindes apa ngene. Aku mung pancen dhuwelek kok, Bang. Ngesane lho Mas Petro. Ket Piye? sontane mercang-mercing badanku nyapo. Nyapo to? Sing ngisore gak apa-apa, Mbak. Lah iya, wis Sing rapo. dhuwur. Wis ra apa-apa malah kok beyong nglengket-nglengket. Ya ini ki penake tayupan Win. Nggih. Aku nek awakmu jan ora awakmu ngono wis ora wangun. Gayeng gak der pokoke. Nggih, mengke malah ngantuk mengke malahan. Coba. Wis sing tayupan sing Tayupan. pawe nak kanggo awakmu ki apa? Tembange podang kuning, Sri Sri Huning, Huning, ya apa pawe. gubuk asmara? Mboten napa-napa sembarang pun manut. Manut ya. Kene kan cerak Malang. Nggih. Gitu? Nggih. Malangan. Karepane bayi kene iki lak yo ngono, garepan ning semi Malangan ngono kae. Heeh. Nggih. Ya, wis. Coba. Ya. Yamene geng gayeng-gayengan ngene iki. Heeh. Napa, Niki Bu? kersane kamu Karangkates. Kersane sing kang teng peken nggih remen ngoten lho. Bakul kates kan sesuai. Nyata niki bakul-bakul sing teng peken yang Wis rumahane manut enak. Wiwin. Ah, wae Win, manut awakmu. Wis. Nggih, Karangkates mawon. Yes. Barang kates. Bener omonge Mas Komet mung kates. Kates. Heeh, kemeng rawani nyawang katesku meng. Rawani buyuh. Weyong ngece lho. Nggih, monggo. Bek jemek ya rewe Komet. Komet iki Mas Komet. Panjerone jabone wampik padhen jerone jemek. Wo, kuwi lek ngrayai urung pas. Ya. Piye, Mas? Apik. Apik banget. Oh isu-isu wis susume do ngantuk ya ta? Mundak isu ki ya mundak penget. Apa kuwi? Apik banget. Iya, sampai kempule. Ora apa-apa. Ora Ngene apa-apa. iki cengkok Malang meletrek. Meletrek. Ngene iki Mas yo ngene tetep semangat lho. Tetep semangat ya, Tapi Mas. Cahyono Swantor ke tanggal loro. Tanggal loro. Sampai saiki Sampai sesuk saiki. bacut Heeh. prei minggu. Dijaga kesehatan. kesehatane ya. Sampun nggih. Nggih. Ah, matur nuwun. Ki Bang, layake Nggih. macan Bang. Siap. Ki antik lho, enek kaligrafine, Bang. Allah ya Karim. Iki kaligrafine apik iki, gambare mentok apa napa ngene iki. Dudu lek Semar iki lho. Wes genah. Dhuwur kae. Wes paham ya. Oke, minta lagu Dandang Gulom Mbah Ahmad dari Pati Jawa Tengah. Nggih. Kyai Pati Jawa Tengah. Tanda tangan Ahmad Thohir, terima kasih. Wah, Nggih. iki welet kantor pos nggih menawi. Nggih. Sing sijine apa? Sugeng dalu Mbak Cang. Oh niki sing wau. Ah. Kejonten nyuwun tembang Gelang Alit ke Taman Asmara mugi warga kandangan tansah kanugrahan karaharjan saking Sarwa Parfum. Heeh. Nggih. Ya dipinangane Dipinangane. Alit. Heeh. Berapa niki dua-dua satu-satu. Sapa jenenge Susi karo Mbak Susi kalih. Rere. Rere. Yo, Rere Susi. Resus Yo, iki sing di sembarang ki dandang gula kenging Gelang Alit. Gelang Alit ke Taman Asmara. Gelang Alit. Gelang Alit. Heeh. Banyuwangen. Heeh. Gelang Alit. Oke, yuk dadekke kanca-kanca tangan kanca. Gelang alit alit. Gelang Alit sampun katur. Ayo nyambut gawe iki nek samu barange kepenak ngene iki lho. Saestu kesel man mboten krasa. Wektu ki lumakune rumambate cepet Cepet. tur nganggo banget. Lah nggih. Heeh. Prasaku jan gayeng ora kaya ning kandangan Nggih. kene iki. Heeh. Kok lek medun panggung lek krasa kok kesel. Kari jare. Nah, coba saiki Nggih. saiki Indah karo Indah Santi. kalih Santi. Yo Indah Santi lagune napa kantun ke Taman Asmara Ono ke Taman kalih Asmara. dandang gula. Heeh, ke Taman Asmara ya, Ndek ya? Nggih. Heeh, ya. Saben wayah lingsir wengi mripate iki arep kudu merem. Salah yo. Dadekke langsung ya, Ndah. Ngobrol wektu sane Pak Didik nglakone. Nggih. Ora apa-apa, aku ki 5 menit tok lho iso. Saking ya, Pak. Iso, aku 10 menit iso. 5 menit yo iso. Setengah jam aku yo iso. Apa kuwi? Ngrampungne cerita. Tuh.
Anu ketoke kangen gitu. Pirang-pirang dino. Ora sobo. Ora tilik kok. Lek jenengan mboten tilik kula nggih, Mas. Ya, kowe enak nggih, Mas. Wah, jan kowe lah wae. Engko bengi kowe nah lho ya cah loro. Kalem. Engko bengi kowe nah penak apa? Jan demen aku. Kalem. Engko sida turu omahku kan ta? Alah sekolah iki lho sik dipikir. Sik penerimaan siswa baru kae. Kok dadak endah banget. Nulik kae ben. Ayo balik kan, Mas. Nulik. Kok malah turu, kok malah berdoa. Engko sik berdoane engko sik. Anu. Jare sing turu diculek malah dhewe dhewe sing gawe perjanjian. Oh, kene. Kowe iki yo pakmu penake dhewe. Dalem nggih. Aku gak turu. Oh, ngaten nggih. Siap nggih. Oh nggih, siap matur nuwun. Piye, Bang? Niki pikantuk napa niku dawuh saking panjenenganipun Bapak Ahmad Thohir. Nggih. Niki gambar niku kapurih jenengan simpen wonten Oh, ing nggih, kamar. kula simpene nggih. Nggih. Niku kapurihipun simpen. Nggih. Terus niki wau. Ah monggo niki. Niki nggih dipun simpen niki. Saestu niki bapake tasih nenggani lho king Pati Jawa Tengah. Niki dawuhe ngoten. Pun disimpen niku teng kamar. Kula damel jimatan iki nggih. Lho nggih no niku. Soale enten kaligrafi Arab niku pratandha mbok bilih niku donga kagem keslametane jenengan, kagem keluarga. Matur sembah nuwun. Sinten mau? Nggih. Mbak sinten mau? Mbah Ahmad. Pak Ahmad Thohir. Ahmad Thohir. Nggih saking Pati Jawa Tengah. Matur nembah Sing nuwun. kersane dandang gula monto, Mas. Iya. Heeh. Apa diaturne ngoten pripun, Pak? Kula kok pripun? Diaturne dandang gula. Gak apa-apa aku. Oh, gak apa-apa kowe lho. Lah men njaluk apa? Kok dandang gula aku ya yes. Riyen Mbak, pinginane Mbak Nulih ngoten ya. Piye? Teng lagu mantenan, ayo Bang duet lagu mesra. Lah Lagu. Lagune pangatak iki. Yo geger Kowe ngaturke apa iki? Lah Apa? pripun dandang Dandang gula gula? apa apa yang lain? Wis manut aku. Ki mbah iki lho ben mbah iki. Nggih saking Pati lho niki. Dandang gula. Dandang gula. Sing anu sing ana kitu. Lho sasirku wong lambe-lambe. Yo yo. Nyapa. Ah, ya. Kula nyun pelok barang. Wah, pelok barang. Yang penting lak judule dandang gula iki. Nah. Iki gak gawe wowo to iki. Gak, yo. Rugi kadung Dandang ngatek. gula ya, sik, Bang. dandang gula sik. Kadung Gula ngatek ra ditepuk. gawe wowo mong catono Lho, turu. bareng ngono garek lagu wowo lagi. Iki dibawani sik. Dibawani sik. Oh, Pati Jawa Tengah lho ki mbok yo piye ngono. Ini lagu spesial untuk suami saya. Kowe dadak merak. Jan kaya reok. Nah nggih, niki jenengan templek niki nyuwun sewu ngamit. Niki kan dhewe iki tumut festival reyok. Nyapa to mbok diam lho nyapa. Wong nek wong nembang kok ganggu. Ala-ala hiburan. Memang ganggu tidurku lho. Ben ora ngantuk. Kiraku kowe citra Utang-utang lali. Lagune entek eling. Wis sinom ho. Oh ya ganti nang ngono ganti. Sidan ya ana yane. Sing sinom. Mangano tak jarne. Sing sinom. Sing dandang gula sing li. dandang gula. Domongi ana kidung kowe mau sesidemen iki dandang gula. Sing mau. Domongi ngantuk-ngantuk Apik kowe kok bacane sing di mana? Wis ganeng bandang kula. Lah Dandang gula. kowe kaya suster ngesot. engko dadekke sesideman. Heeh. Digarap cara jaranan apik kowe engko bacute. Roji nemu lumah ku coba maaf. Kaya Made Sandirana. Leres nggih sak menten nggih. Iya ya, kowe kok Ana kita gak lomba macam-macam. rumaksa ing wengi. Peserta nomor 001 tembang Macopat Dandang Gula. Ayu luput tak ing lara. Genten awakmu, Bang. Luput bilahi
kabeh. Apik kaya lomba tembang Macapat. Lah nggih Macapat. Diam to mbok diam. Dalange mbok seneni to lho. Ganggu. Dalang. Konsentrasi ini spesial kagem Bapak yang di Pati. Nggih. Pak teng mriki. Oh, Pak Ete. Saking Pati. Jam setan depan Paneluhan tanono wani temah agawe lara kowe mulai tak kekrek lho Lik cakepane du kuwi aduh tuh beh mewah pegawe mewah Pang. gawe Allah Pak Adut lah ngamuk oh ya lali ya kowe iki sik turu ketoke Lik gunane mong kowe gak ro durasi to bar iki pasare bek lho ya luput geni atemahan tirta wow pasar selabek terus no maling adoh tan wani mring wak mami terus guna tutusan seno ayo monggo sesi depan Cahya Nuswantara Guna sesi depan gerak jalanan benci kerak. pasare serak rame duduk Tan Sirna kersa rukun Islam sampurna tahu sesi depan yo Rame. ayo Kris ya Kres nyambut gawe yo nangani Yo, ala artis Pak yo. oleh artis go Yo, suka. suka lagu pamungkas dari Cahya Nuswantara ayo Pandut ayo Pandut oke Pandut dulu kita suka alah watuk sik mimisik kesehatan undul aja susah aja nesu tetembangan cecoketan bebarengan suka-suka suka-suka urip aja bangresolan nadyan urip mung prasaja ning ati tansah gembira endahe wulan dalu
podo mesem guyu aja susah aja nesu tetembangan kegocekan